Ayo, apa Mister Mendem? Apa ganti liyane apa? Iya Mister Mendem nuruti arah-arah iki lho, Pak. Wih lho, sing ngomong lho ra gelem dueti. Ya, Mister Mendem awan. Banteng sesuk tuku beras ora tak anggap banteng anak bojo arep aja munamuni nuturi kaya bukaji ditokne wae nek wis mendem dlosor dhewe. Jaga atimu wis tak tutuke lelakonku pancene bener kandangmu yen mendem ngrusak awakku. Nah ya. Ya, lanjut ne. Ayo. Sing rada gedhe kok aja sewane ae gak dilanjut iki kok. Dintekno lho ya. 1.000 sing 50 kuwi lho kek nombake. Kok gak Yen 2.000. wis mari kanca-kanca dipamiti. Syukur babin yen mendem ditinggalake. Selamat tinggal kancaku laren nondogal. Dongakno kuat mendemku wis ora kuman. Tak gagas banteng sesuk tuku beras ora tak anggap banteng anak bojo arep aja munamuni nuturi kaya bukaji ditokne wae yen wis mendem dlosor dhewe. Aku
mendem wis ora kuman. Wis. Oke.